Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala. Qul Allahu azina lakum am 'ala Allahi taftarun. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawmal qiyamah. Inna Allaha ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa ma takunu fi sya'nin wa ma taslu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna 'alaikum syuhudan istufiduna fi wa ma ya'zubu ar-rabbika min mithqali dzarratin fil ardi wa la fis sama'i wa la asghara min dzalika wa la akbara illa fi kitabim mubin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum, nyeritakno sira kabeh. Akhbiruni tegese nyeritakno sira kabeh utawa nyebutno alasan sira kabeh ni ingsun. Ma anzalallah. Ara'aitum monoto ningali sira kabeh mak ing apa wae anzala ingkang nurunno utawa ingkang paring sapa Allah. Khalaqa tegese ingkang menciptakan sapa Allah lakum maring sira kabeh utawa lakum manfaat kedue sira kabeh meriskin saking rezeki apa wae. Faja'al tumangka gawe sira kabeh minhu saking rezeki. Mbok gawe mbok tentokno haraman ing ketentuan haram. Wa halalan lan ketentuan halal. Kal bakhira tika dene bakhira wa sa'iba lan sa'iba nama unta-unta sing dipersembahkan kangge berhala. Wal maitati lan kaya dene barang. Qul Allahu adzina lakum. Kul ngucap sira Muhammad. Allahu sange kata Allahu ana ta te Allah iku adzina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh bidzalika ing dalem mengkono-mengkono khalqur rizqi halalan wa haraman iku jalur rizqi halalan wa haraman lakum kedue sira kabeh Allahu ana ta te Allah iku adzina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh bidzalika ing dalem mengkono-mengkono jalur rizqi itu jalur halal wa haram bitahlili lan ngalalno wal tahrimi lan ngaramno la ora kok Allah ngidini am ala wa ana ta ing atase Allah bal ala wa bal ing atase Allah taftaruna gawe-gawe goro sira kabeh tadbibuna tikse gawe goro sira kabeh binisbati dzalika kelawan nisbat no mengkon-mengkono halal lan haram ilahi maring Allah wa mau te apa iku donul ladina iku dadi penyangkaane wong akeh yaftaruna kang mendustakan sapa ladina ala wa utawa kang gawe-gawe sapa ladina ala wa ing atase Allah al-kadhiba ing kedustaan ayu syai'en tegese utawi dine perkara gonuhum te done alladzina bihi klan Allah yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat. Ayah sabuna ana ta padha nyangka sapa ngake anahu ing sak temne Allah la yu'aqibu ora bakal nyiksa sapa Allah ing wong akeh. La ora kok berarti Allah la yu'aqibu mesti bal yu'aqibu. Inna wa sak temne Allah la yufatin dene zat sing ngeke anugrah alam nasi ing atase manusa. Biim halihim kelawan nangguhno annas ngekei wektu tak ketangguhan annas ngekei wektu tempo walin amilan maringi nikmat alaihi ngatasi annas walakinna aktsarahum tetapi yen ta akeh nas kula suruna ora padha syukur sapa annas wa ma takunulan ora ana sira Muhammad ya Muhammad iku fisane ing dalem siji urusan amren tegese ing dalem siji urusan wa ma tasulan ora maca sira Muhammad minhu minasyani awillah min Qur'anin sanging Qur'an anzalahu kang nurono sapa Allah ing Qur'an alika ing atase sira wala ta'maluna lan orang lakoni amal sira kabeh oto bau ngitopi sapa Allah ing Muhammad umat dan umat Muhammad min amalin sanging amal apa wae illa kunna kecuali ana sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh iku syuhudan iku pira iku wong sing nyekseni ruqaba tegese pira-pira wong sing nyekseni itu firuna nalikane terlibat sira kabeh tak furuza terlibat sira kabeh ing dalam amal lain amali tegese ing dalam amal wa ma yajibulan ora gaib ya ibu tegese ora gaib arabika sange pengiran sira apa mimis qali dzarratin apa sithike amal wasnu dzarratin tegese setingkat abote dzarrah niku asgharu namlatin tegese cilik-cilike semut fil ardi ing dalam bumi wala fis sama ilan ora ing dalam langit wala asghara lan ora barang sing luwih cilik ing dalika sange mengkono-mengkono namlah utawa dzarrah wala akbar lan ora sing luwih gedhe illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas bayinen dhisik ingkang jelas Dua te kitab mubin iku Allahul Mahfuz iku Lauh Mahfuz. Ini kalau terang ini masalah, masalah ketentuan halal haram.
masalah fikih kalian tradisi sirik. Kul ara'aitum ma anzalallahu lakum mir rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Kul Allahu azina lakum am 'ala Allahi taftarun. Niki sami kalian ayat teng juz 8 sing nerangaken hadhihi an'amu wa harsun hijrul la yat'amuha illa man nasa'u napa bizamihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amu la yadhkuruna asmallahi napa. Dados ngeten iki. Niki peringatan kami tokoh-tokoh sinten mawon niku tiyang kafir, tiyang Islam, kiai, tokoh sinten mawon. Mulai dulu seorang tokoh itu pasti menciptakan satu tradisi. Dan ujung-ujungnya yang paling untung itu ya tokoh itu. Misalnya tokoh-tokoh Quraisy zaman kafir tesih sederenge Islam. Niku gadah tradisi Ka'bah yang sakral itu kudu dikei sesaji. Lah sesajine kudu unta sing spesial, iku sing ora tau dienggo kerja, ora tau ditung gani. Iku jenenge unta bakhirah napa? Saibah. Unta sing spesial dipersembahkan untuk napa? Ka'bah. Lah ujung-ujunge Ka'bah kan ya ora doyan daging, nggih. Ka'bah ora doyan daging. Akhirnya ketika unta dipotong, dibagi-bagi daging sing spesial kanggo sadanatul Ka'bah, sing tukang Joko Ka'bah, punggawa-punggawane Quraisy, engko luyane lagi dikekekno. Wah. Paham ya? Aturan itu ujung-ujungnya yang menguntungkan apa? Ya kowe yo ngrayani awakmu dhewe. Sing kiai-kiai iki sing pokoke mulane mbok ora ikhlas wis tutup. Saleke dia acara muludan ya apik hormat kanjeng Nabi. Tapi jajan paling apik terus gawe acara. Lan kula nak gawe acara muludan tak hitung kira-kira anakku tak pira, bojoku tak pira. Misale mangan jajan paling enak regane pira. Sale tak hitung kabeh 100.000 ya kurun 100.000. Aja kok kiai ne ra urun wong liya urun jajan paling enak dipangan dhewe. Lumiyane dikasih apa? Jadi semua aturan itu pasti menguntungkan apa toh? Dan itu ada sisanya. Jadi kalau tenang walatus alunna yauma idzin anin. Nah, semua kenikmatan yang Anda ciptakan, apalagi liwat kamuflase, itu pasti ada apa? Hisab. Misalnya kan sekolah ngeten iki. Ngaji tafsir, gue ngerangkagani ngaji mangan-mangan. Paling kok akeh teng kula ketua suku. Jadi aku nak nggih acara ngono hisabe gede, mulane kula ora seneng acara ngoten. Ben rapate kena napa? Hisab. Dal paling mangelan kula ngaji nganti ngalim yen tak akeh. Sinau kitab gede-gede ya enggak. Tapi misalnya saya bikin aturan, harus ada makan-makan. Terus kudu iwak wedhus sing spesial. Kok Allah ora doyan iwak cendet misalnya manuk cilik. Engko ujug-ujug ya sadar. Mana dipan kudu pitik sing apik, kok nak pitik cilik ora pati disenengi Sabtu Qadir. Tapi Sabtu Qadir ra biyen pitik. Sing doyan sing enggak kesacara itu. Lho boten iki boten kula boten nanti manakin boten. Semua acara yang kita ciptakan pasti yang untung penggagal. Umpama ora ana ikhlas iku wis ora bener kabeh. Paham ya? Nah, kemudian karena ada aturan itu, ada yang halal, ada yang haram. Misalnya untuk yang tertentu hanya boleh dimakan orang tertentu. Yang tertentu ya hanya boleh dimakan oleh orang. Lah sing mari Allah kok tersinggung kenapa? Kenapa Allah mempertanyakan Allahu azina lakum? Apa betul itu dapat SK, dapat izin dari Allah? Ngendikane pangeran. Fama kana li syuraka ihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillah wa yasilu ila syuraka ihim sa'ama ya kum. Kowe nak dadi tokoh, iku kiai, cek tokoh kuras, cek tokoh masyarakat. So yo nak korban dagingnya sing apik yo. Sing ikhlas lillahi ta'ala. Tapi Allah kan gak makan daging. Sing mbok unak-unek nomoni lillah, mesti mbok panganku. Kuwe dari pangeran, fama kana lillah bahwa yasilu ila surakaih. Tapi fama kana li surakaih fala yasilu napa? Itu. Jadi Allah mbok nggo nama terus, tapi Allah ora tau kebah. Iya. Mbok dal Allah napa? Lalu kalau jadi kiai itu nyesal urusan korban. Kalau tak umumnya bolak balik tonggo-tonggo, rasa korban tengku, lo mari kita.
Mboten marem Gus, mboten teng jenengan, tapi mun kula larang bolak-balik. Nah, nganti sakniki kula mboten nate jenengan. Dua kok ning RT sumpah kono si laporan, entek laporan. Mari kakek bisa. Kakek nopo? Dulu mboten nyindir kiye-kiye lho, pancen tenang, mboten nyindir ora ana tenang. Maksudnya ya pentobat tenang. Jadi adol Allah itu bahaya, paham ya? Mergo Allah ora doyan dadi. Mulane ana ayat fama kana lillah, fama kana lisyurakaihim fala yasilu ila Allah, tapi wa ma kana lillah bahwa yasilu ila syurakaihim. Sing di atas nama Allah ujung-ujungnya ya untuk mereka. Sementara sing untuk mereka dan untuk Allah. Lah maksudnya untuk Allah yang benar itu gimana? Ya dibagi sesuai wa atimul qani awal muqtar. Kalau kamu haji atau memberikan daging itu untuk Ka'bah, ya buktikan bahwa itu benar-benar untuk Ka'bah. Caranya gimana cara membuktikan ketika ada Allah teng surat haji wa atimul qani awal muqtar. Orang yang memang butuh, baik itu sampai minta-minta atau yang mereka butuh tapi malu minta disebut al-mu'tar, itu kita kasih. Kita apa? Bahkan nak iso jenisa. Isi disebut al-hadyu ila harami Makkah, fuqara'i harami apa? Makkah. Mboten kok malah wonten basa-basi untuk tokohnya dapat spesial, untuk penggagasnya dapat apa? Spesial. Iku ape tafarruq apa ape napa? Mayoran. Tapi mayoran nyate dhewe anak bojo njak ning warung sate mayoran. Nah sing mbok atas nama pangeran kuwi aja melok. Kula sering nyate mbek anak bojo kula. Tapi itu kan tamu hisab duduk kula piyambak. Tapi nek golongane korban-korban ngoten wis. Kula muga-muga ora ono sing percaya kula korban teng kula. Kula ndonga tapi ora tau mandi kula. Ora tau mandi. Wes nasib dadi kiai ngoten niku. Jadi mun kula kandhani serahno teng kene wong liya, nek wong wis iman ora percaya. Tapi itu kita sebagai ulama harus mengingatkan, terutama pada diri kita sendiri. Jangan sampai atas nama Allah, kemudian sing warak kula, sing warak kita. Sampai ketemu ayat fama kana lillah bahwa yasilu napa ila syurga. Itu jangan sampai. Itu yang dari segi sesajen sing taruhannya sampai sirik atau tidak sirik. Nah kemudian yang kedua kalau pesen tenggene sing biasa ngaji fikih, itu masalah fikih malah. Konteks Indonesia, perasaan yang Indonesia itu yang paling abangan lah itu pasti Syafi'iyah. Bukan kok mungkin Syafi'iyah, tapi pasti Syafi'iyah. Jadi Muhammadiyah, PKS, NU, Kiai kampus, Kiai pondok, pasti perasaannya itu dengan jadinya Syafi'iyah. Masih orang Imam Syafi'i wong di Imam Syafi'i pejabat apa, pokoknya tahu-tahu apa? Syafi'i. Artinya perasaannya mangan tikus itu ya bisa tenang. Mangan ulo gitu apa? Tapi saya sebagai ulama, kita sebagai pemandu sunnah Rasul, kita harus bilang, haram yang disepakati ulama itu hanya babi. Kita harus kotor yang disepakati ulama. Mergo kula nggih kekhawatiran dan kekhawatiran saya itu nyata. Khawatir kula suatu saat kasus ayam pitik niku divonis banyak ngandung flu. Sementara sing koyo bekecot dinyatakan sehat bagus secara medis. Apalagi sekarang banyak pakar gizi, pakar macam-macam. Iso wae secara penelitian bekecot gak ada efek sampai pitik sing mbok arani halal malah divonis duwe efek. Kalau kamu ngotot secara mazhab Syafi'i, kamu akan kehilangan arah, agama akan kehilangan arah. Demi mazhab Syafi'i kamu kehilangan sesuatu sing prinsip. Kalau baleni malih. Kita bermazhab Syafi'i, praktek orang Indonesia pasti bermazhab, tapi jangan membunuh rahmatan lil alamin. Mulane kalau ngaji teng mriki teng putih-putih, kita harus sesering mungkin cerita mazhab Maliki, mazhab Hanafi, terutama di umat, di hal-hal maka misalnya kita yakin perasaannya orang Indonesia, ono kiai kok mangan tikus jatuh, ono kiai kok nongseng ulo jatuh. Misalnya ono kiai kok nongseng nopo ulo jatuh, kemudian nongseng tikus malah langsung pak, Tapi kita sebagai ulama tetap harus bilang, sing mujma'alat di nafsil Quran itu hanya lahmul khinzir dan maitah kadang. Nah sekarang sing kados bekecot, hasyaratul ardi, kados bulus, kados terenggiling, itu Imam Malik asal.
Kita tetap harus bilang, menurut Imam Malik boleh. Berarti kalau asal mengatakan Prabu, pokoknya aku mau dicara Imam Malik boleh. Karena nanti agama itu pasti kalah dengan ilmu pengetahuan. Orang nanti pasti tidak mau makan ayam ketika divonis flu burung. Dan orang lebih nyaman makan bekicot ketika oleh ahli medis dinyatakan positif. Wong kalau ini delok teng TV ku debat. Iku sing kiai ini ora iso jawab. Ana wong senengane mangan lawa sing ber. Sing sitok senengane mangan titik. Iya ini tak tahu ya, sama-sama tidak ada hadisnya Pak Kiai. Menurut saya sama-sama halal itu ya kelelawar, karena makannya buah. Kalau ayam itu makannya kan kotoran manusia. Pusing Kiai ini. Harusnya kelelawar itu lebih bersih, lebih halal, karena makanannya buah. Lebih priayi, ya betul kelelawar itu lebih priayi. Pitik panganannya apa? Batang doyan. Kotoran manusia apa? Doyan. Uget-uget ya tuh, yang lele barang langsung haram, makanannya golongannya uget-uget, kotoran manusia. Ini dia mudah-mudahan apa hadis? Karena di hadis itu Nabi tidak menjelaskan detail tentang mana yang haram, mana yang halal. Cuma kebetulan kita berbazhab Syafi'i meyakini kullu dinabin minal hayawan haram. Kulo dini khlasin minat tuyur no akhirnya macan lebu haram, boyo lebu haram, terus manuk sing nyengkram ya napa? Kulo sering debat, anak iku ora setuju. Manuk kaya manuk cendet, manuk cili-cili. Jarene sing mencengkram haram. Lah manuk iku sane golek mangan, nek nyengkram. Oh, karena duwe cengkraman jenenge ora napa? Ukurane nyengkram siapa? Misalnya manuk paling lemah, tapi nak takono ular itu ya pencengkram pembunuh. Manuk paling lemah. Mungkin itu. Manuk paling lemah tetap panganannya itu semut. Terus golongannya kerangkang. Ya golongannya ular. Artinya bagi mereka kan tetap kuat cengkramannya. Aku juga ukur cara wong sapi, ukur golongannya bidu, mergo nyengkrem kuat. Sekarang kan bidu itu kuat, tapi kuat itu cara apa? Malah kalau pesen, nah terutama kalau di Jogja itu lintas negara. Ono wong juga itu dagangan jangkrik. Ono hukum tak kok. Gimana hukumnya jual beli apa? Jangkrik. Seneng pasar ngasem itu ono wong spesial adol ular gue mangan manuk. Piye hukumnya adol apa? Nah, cara kula takok iki, piye hukume wong pengangguran men kok takok ngene iku. Jadi sekali-kali wong takok iki takok. Oleh nganggur kok tenanan, opo kok takok? Takok. Jadi nek kowe berhak takok ngono, ya berhak takok. Nah, kula sebagai ulama iki sering piye hukume al-ular radal jangkrik. Tapi aku takok balik oleh. Asal piye hukume wong nganggur kok takok? Saya ngono ning Quran hadis karo Allah ku nyolo. Mergawe adol jangkrik, adol ular asal mergawe nak perasaanku ya apa-apa. Lan aku ora tugas sakit ya mangan jangkrik. Kok senengane repot. Karena nanti kalau mazhab Syafi'i itu menjadi pakem itu bahaya bagi Islam karena banyak masalahnya nanti. Yaitu orang Islam yang di mana-mana akan repot. Misalnya orang Islam di Jerman. Orang Islam di Jerman itu ekonomi biasa, orang tongseng itu diekspor ke Jerman. Nekono juga rempah ya. Jadi imam masjid nekono ya biasa. Bagi imami, mangan apa rempah ya. Tongseng. Lalu apa hukumi haram, imam masjid fasik. Paham ya Pak? Imam masjid apa? Ngukumi fasik, wong mukmin, wong soleh, dolim nomor. Wong soleh apa hukumi? Wong Islam Australia biasa mangan boyo. Ya nyate boyo damai. Padahal itu Islam. Tapi dia berada di Australia. Kebetulan gurunya dia orang Hanafi, orang Mali. Karena kalau mazhab Syafi'i itu meh haram kabeh. Manuk sing nyengkrem haram, kewan sing kaya buat kaya napa? Macan di napa? Ujara terima Imam Syafi'i ditambahi. Semua hewan sing dianggap jijik oleh bangsa Arab niku haram. Akhirnya sing kena iki Jawa. Wong Arab nak darani iki Jawa tak soleh-soleh iku fasik. Mergo al-Jawa tak kulul khaya. Wong Jawa doyan ulo. Mergo wong Jawa doyan iwak awal.
Cara wong Arab melut jiji. Wong Jawa doyan melut. Akhirnya mulane sesek Arab sampai ulama Jawa melecehkan. Kok dianggap ulama tapi doyan apa? Ulo. Doyan ulo darani al-Jawa takul apa? Nah, dan ulama Jawa yo aneh. Ya. Tunggale kata ulama Syiah, kadang sebagian Syiah ini tidak semua Syiah meyakini iwak yang halal sing duwe sisik. Jadi iwak kok gak duwe sisik itu haram, kaya iwak lele. Paham ya? Mergo ora duwe sisik haram. Barang kiai NU ban, jadi kok iwak lele haram, halal. Mergo ora duwe sisik lah ora NU napa? Halal. Tunggale kula yo bareng tilik kok lha iki kadal gak duwe sisik ora kok halal pisan. Mergo siji. Lah siji kan subjektif. Cara petualang sing transaksi kabeh ra siji. Kena mahasiswa sing biasa mapalah-mapalah tekeh ora siji kadal ora napa. Lah cara kula iki pesen kula teng jenengan sedanten. Kita oke lah, kita ini seluas-luasnya ikhtilaful ulama napa? Rahmah. Ya kita bilang itu menurut Imam Syafi'i haram, menurut Imam Malik tidak apa-apa. Ya sudah. Dan delalah kersane Allah sak maling-malinge ning Indonesia mazhab Syafi'i. Paham? Ono kalau bolak-balik matur. Nak kowe diwe kewan bulus kok rumah ning omahe ora ono sing nyolong. Mergo malinge bermazhab Syafi'i. Mangan bulus kok haram. Tapi nak kowe wedhus dicolong maling, mergo daging wedhus halal. Berarti maling di Indonesia semua bermazhab nopo? Syafi'i. Mergo ora ono wong kelangan bulus, ora ana wong kelangan ula sing ditangkar. Mergo ula sing ditangkar cara mazhab Syafi'i haram. Moh malinge nyolong ula, mergo haram. Umpama malinge mazhab Maliki ya dicolong, misalnya Imam Malik gak apa-apa. Berhubung malinge bermazhab Syafi'i mau nyolong wedhus mbek pitik, mergo paham. Lho itu kan luar biasa kekuatan Imam Syafi'i di Indonesia sampai maling lho, mindset maling itu sebutan Syafi'i. Maling elek-elek wong kon nyate ular gak dulu. Mergo moh ulah larang. Padahal dene nyate wedhus digo bayar duit tolong. Tapi tetep bae atau nyate ulah mboten Bu. Mboten. Iku saking kuatnya mazhab Syafi'i teng budi. Nanti maling bermazhab nopo? Pak, kalau nanti dinya. Pak Bang Indonesia wis Syafi'i ne panas iki sak maling-maling iki bermazhab nopo? Gedene duwe kebun binatang ini. Ora tau ilang Pak, bulus barang satu ilang. Ada sing ilang dari Imam Syafi'i halal. Wah, keren. Paham ya? Dan itu bahaya kalau kamu menghalalkan itu atau mengharamkan itu atas nama Allah itu nopo? Kita hanya bilang cara mazhab Syafi'i ini haram, cara mazhab Maliki tidak apa. Ya sudah saja. Memang sensitif kok masalah tikus. Kowe iso bayangno kiai nang sing tikus masih diterima masyarakat. Tidak bisa. Kiai nang sing ulo. Tapi kalau di Cina, di provinsi Cina sing Islam itu biasa. Wong bar imami masjid bar iku ma'ruf, menune napa? Ulo damai. Memang di sana tidak ada masalah. Jadi balik ke film Cina, cawayu-wayu, makanya apa? Ulo. Balik ke Moro Bandung, nih Bogor. Cawayu-wayu, makanya jengkol. Dorong gini, janggal. Dorong itu biasa. Cara apa ya, wayu-wayu di pakanannya apa? Nanti Cina, memang ayu-ayu jendong sen apa? Ulo. Malah ini kalau nyebut bahwa fakir begitu ya biar begitu, tapi keluasan ulama. Jadi cara Imam Malik, selain daging babi, selain yang madarat secara medis, ahli tibbi, ya, orang-orang yang ahli gizi, ahli kedokteran yang paham itu, maka halal. Dalil Imam Malik, kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imi yat'amuhu illa ayakuna napa maitatan aw damam masfuhan aw lahman napa khinzir. Semua dalam Islam itu halal kecuali batang, didek. Niku darah yang mengalir didek. Terus kalian lahman apa? Ya sudah itu saja dari Imam Malik. Wong Kanjeng Nabi niku wonten kewan dok mirip terenggiling, ana sendarane mirip bulut. Ana sendarane mirip biawak. Nek teng mujud itu mirip biawak, teng gambar-gambar kamu. Niku sahabat nangkap dok. Mun ada ditangkap niku dimasak.
Karena sahabat itu ragu halal atau haram, Nabi ditawari, ya Rasulullah, tolong cicipi ini. Iku apa? Ini gitu. Nabi aku gak mangan. Pangan kue. Ya Rasulullah, kita ini tidak akan makan kecuali engkau makan. Kalau kau tidak makan berarti haram. Dulu Nabi nyata ini istirahat tenang. Orang-orang dong halal, tapi pangan kue gak pokok. Nah aku Nabi ora patut mangan kawul. Jadi cara aku jadi Nabi, orang pokok sih, aku pantas saya mangan ngono. Nah aku ora. Lho iku Nabi saking kepingine nak halal tetep napa? Ora. Tapi kok jinan boten purun dah. Lah yo ora, aku iku ora kulino, tapi kowe tetep ae. Apa dibuat oleh tenan kan? Akhirnya apa sih makan apa? Duh. Lah ada teman kan karek ngotor dhewe-dhewe. Lah nek wong Islam sing petualangan ning jero alam daripada mati. Ono nek makan opo kono. Lagi ngene mazhab Syafi'i pitik ra ono. Ono pitik alat kelane angel. Oh, paham. Boleh betul, malah betul wong tolongan. Mosok gara-gara bermadzhab Syafi'i, kowe nak mangan biawak maca haram kan gak nyolong. Mosok gara-gara madzhab Syafi'i mangan wedhus nyolong lah. Lho misalnya kita tengah hutan petualangan, ono wedhus dicancang kan kira-kira wedhus wong. Mosok gara-gara madzhab Syafi'i arep mangan wedhus dibanding nyekel napa? Biawak. Nah cara kula ada nyekel biawak paling buanter harame aku wong. Urusan di pangeran, bu istighfar bar. Lah nyate wedhus iku. Pulau mazhab Syafi'i tapi nyolong ya. Parah di kira-kira dosane. Parah nyolong apa parah mangan biawak ngomong. Parah napa? Parah nyolong. Lah mulane kula nyuwun supaya keharaman tidak melebar kemana-mana. Kita tetap cerita mazhab Malik itu kayak apa, mazhab Abu Hanifah itu kayak apa. Memang yang paling ketat dalam umat itu hanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i terkenal paling ketat dalam masalah apa? Madhumah. Mulanya tenggene Fathul Mu'in dan kitab-kitab fikih kita bisa diwadabai. Hampir semua madhumah itu haram. Kepiting mawon kata kiai sing meyakini haram. Tapi dia kata kiai sing meyakini ono wae barang yen apa haram. Ya tapi kiai sing meyakini kepiting halal tak kon mangan yuyu terus gak iso mikir. Lah lucu to jenise padha. Mulane kadang ya bener kiai sing darane haram, luwih duwe alasan. Kiai kula niku meyakini kepiting haram. Alasane sak jenis yuyu, sak jenis jamu kan. Kiai-kiai pati wong daerah tambak muni halal. Tapi barang kon niat nombah nak kepiting halal, kudune sejenis kepiting yo halal. Contohnya kaya yuyu kok jangka, ora itu beda. Apa domba nak kepiting enak nak yuyu kan. Keyakinan, nah kiai ini keyakinannya kepiting halal atau haram? Halal atau haram? Rata-rata kiai ini purun betul mana kepiting? Halal. Lah nak yuyu? Lah terus misalnya cara ilmiah, takono pakar-pakar ilmiah, kategorinya yuyu kepiting itu jenisnya podo. Podo jenisnya? Podo. Ada sisi tak dihukumi halal, sisi tak dihukumi apa? Padahal cara teori ilmiah itu tak jenis. Terus piye jelas no. Cara pula bener kan Nabi itu, oleh nak wong priayi orang itu nak kurang pantes. Jadi gak jelas oleh kamu. Nak kabeh mana dengan arep-arepmu. Kulo namung cerita ngeten ya, karena sekarang itu banyak di Indonesia, misalnya orang miskin, isane urip itu dagangan jangkrik. Wong melarat, isane urip dagangan kelabang. Memang kalau dipakai teori fikih, kayak kelabang itu tidak boleh dijual belikan karena tidak ada manfaatnya. Nah, era modern dijual beli mergo makami napa? Arwah. Dulu orang dagangan kotoran sapi itu haram, mergo dagangan barang najis. Saiki kotoran sapi jadi napa? Jadi pupuk dijual belikan. Lah kalau ulamanya sendiri tidak kreatif dalam berpikir fikih, orang mutolaah meneh. Kan repot, sakit umatnya. Kue di umat melarat mergo nuruti fatwa kiai ini, iku yo haram. Paham? Kue di umat melarat perkara anut fatwa nopo? Kiai ini iku yo haram. Mulane kiai sinau sing akeh.
Tak aki-aki kasus kula bener dadi. Kula ora tau mangan tlecong, ora tau mangan tikus, tapi sinau kula kata. Jadi kira-kira sampeyan nak rutin pantes saya mangan nopo kula omong kan nak kowe ora apa-apa. Boten iki penting sinau kata. Contohnya tadi. Kotoran sapi niku cara mazhab Syafi'i mainstream, jumhur Syafi'iyah darani najis. Tapi sebetulnya dalam internal Syafi'iyah, yaitu Imam Ustukhri, Imam Royani, darani telek sapi itu suci. Berarti nak kue jual beli kotoran sapi, anut mazhab Imam Ustukhri, Imam Royani. Mbok arani najis itu resikonya tinggi. Iso wae wong sak biduan pasti kabeh. Sak daerah mriko segara yoso pasti kabeh. Mergo logikane nak mbok arani najis, wong sing ternak sapi bar nerak sapi, bar iku jamaah ning masjid. Mbok pirang kadare tetep klambine iku kena napa? Najis. Mosok ning ternak sapi ora kecipratan uyuwe mbok pletong. Lah nek barani najis kena saronge najis. Nah kena najis salate ra sah. Dadi imam yo ora sah. Berarti uripe mau pasek tok. Kepas salat yo ora sah. Pas bener yo ora bener. Lah nek kowe intikal mazhab darani suci kan aman. Sarong ngono pletong iki. Ya, sing sithik ra pati ngrasani masjid suci lan akeh nemen-nemen dosa mergo ngrasani. Dan itu di kitab-kitab Syafi'i kados Fathul Mu'in Fatwa menerangkan internal Syafi'i sendiri banyak meyakini Raudhul Ma'qul napa? Tahirun, ya Raudhul Ma'qul napa? Apalagi sekarang di era modern sampean pose. Kotoran sapi iso diatur sedemikian rupa iso dadi gas. Barang dadi gas dinyalakan nggo nyumet kompor, nggo nyumet nggo godhog. Hukume piye? Pusing kayak piye boleh takbir kompor gak ono, boleh takbir gas ora ono pusing. Sebetulnya kalau dari awal mutolaah akeh, anggap bae melok mazhab Imam Ustukhri nak Raudhul Ma'qul napa? Tahir. Nek pletonge barang sing kena dipangan kados pletonge sapi napa? Berarti misalnya mlebu ning masjid dhewean gak apa-apa, yang rusak masjid itu ora aja mau barang suci ya gak mau wong. Saiki umbele manusa itu suci. Misalnya kayak umbele masjid terus dipisoi wong. Idune manusa ya suci, idune masjid dipisoi. Lah padha ngrusoi masjid itu tetap dosa meskipun dengan barang suci. Paham ya? Mulane kula nyuwun orang-orang yang biasa belajar fikih. Kalau tidak bacaannya luas, tidak usah fatwa, kasihan umat. Paham ya? Kasihan apa? Nah, tonggo kula wonge ternak sapi kabeh. Kula yakin pas jamaah mesti aja ana teletonge, mbok pira kadare tetep on. Getah kok kula, salat kula sah besar. Soal Jawa itu aku. Nah, kula niku untuke terkenal ngalim, iki yo berkurung Gus Baru piye sampe ngreling sing mari bantah tok. Penting terkenal ngalim ya. Jadi gue nyapati umat itu mandi ya, gue nyapati umat itu apa? Mandi. Nah, terkenal ngalim kukut tenang, ngomong nonton apa? Iya, akhirnya iso ngaji, bar. Gue sering ditapan uang ternak ayam potong mesti kecipratan plate, napa? Kotoran. Bariku jamaah. Ya mesti najis. Gue kertapo itu. Jadi kiai buatan sah kesurat, sah, seolah ora sah, isah. Nah, waktu sih darah di batal, darah ini orang pengiran. Nah, pengiran sih ngabari batal ya, kalau mau dibatal. Sama. Tidak apa-apa. Dulu zaman Rasulullah itu memang begitu. Bahkan menerima tiwas hadis sahih itu, karena Rasulullah yusolli fi marobidil ghanam. Nabi itu sering sholat ning kandang kambing. Fi marobidil napa? Ghanam. Kau mulai riyen sing jenenge kotoran hewan itu identik ambek digo pupuk. Pupuk bersentuhan mbek tanaman. Tanaman adalah sebagai mana. Jadi mulai dhisik memang enggak ada masalah. Malah Imam Ustukhri, Imam Royani balelo sangka darani najis muni darani suci. Alasane zaman Rasulullah itu enggak pernah sing namane kewan lepas dari manusia. Akhirnya imam-imam yang lain ikuti Imam Royani, meskipun tetap darani najis, tapi disebut najis yang makfu. Jadi isin, apa muni suci langsung weekend, lagi diralah, muni najis yang apa? Ini termasuk Imam Haromen, guru Imam Ghazali. Imam Ghazali muridnya anut bilang. Jadi akhirnya kelompok darani najis itu minoritas. Paham ya? Seperti apa?
Mergo ceritane ngeten, Imam Haroman iku muni ndarani nak pletonge sapi ku najis. Tapi dulu itu kalau giling padi itu kan pakai sapi. Ini belum damel muter sapi, yang di sapi. Giling tebu, giling padi ra ngangge napa? Sapi agar dipekerjakan tambah suwe tambah muya-muya, tambah kesel tambah muya. Lah nyiprate mlebu napa? Padi wis napa? Digiling. Ya mlebu tebu wis napa? Digiling. Imam Haroman ditakok, ini ku buat apa boten? Akhirnya muni, makbul. Jadi akhirnya selesai. Cerita di sana ini tadi sama selesai pun tutup. Akhirnya nih beri mungkin diterangno wajib faan rau tiba korit gasat maksudnya sih no. Akhirnya ya mau muni suci kok tawarannya kebalik kiri balik kanan jadi muni najis tapi no makbul najis tapi rapo. Lah rapo ya suci ku. Angel temen kayak istilah najis tapi gak. Akhirnya ngomong Syafi'i berhubung khawatir umatnya kangelan terus ngarang kita belum kuat. Bab nerangno barang-barang yang najis tapi disepuh. Lah ciri utamane disepuh ku nak amatil balwa. Nak wis sumram. Nah mboten najis kabeh piye. Misale daerah ternak sapi wonten udan. Wis karuan udan beto air. Ngalir konggone kandang sapi. Wong karuan banyune kekuning-kuningan kena tletong sapi. Ya ini liwat sampai jamaah. Apa mbok hukume najis pe salib ning tato. Sampai orang masjid menculok. Boleh sing apik tak hukum. Paham iki. Nah, misalnya mungkin teng masjid ijil ora sikile, tarone wis kadung akumulasi kena kecipratan apa? Kena kecipratan apa? Dan sing ikhtilat napa? Mulane dari Imam Syafi'i akhirnya mazhab Syafi'i darani ya. Nak darani najis kok sawangane repot ya darani suci. Suci apa? Suci kaksi mendarani najis tapi apa? Disebut. Akhirnya disebut al-mahfuah. Jadi najis tapi termaafkan. Ini terkabul. Sementing gak sekolah sujud ning gletong sapi ning kotoran. Bangge, lalu paraman, nak ngene iku di atas nama Allah Subhanahu wa taala. Misale kowe dadi kiye peke ana wong salat, sithik ana seberjit ana napa lekang sapi. Terus muni garan salat merasa Allah ora nampa. Kowe ora usah muni Allah keterusan, paham ya? Aja muni Allah gak haram. Ya muni salatmu ora ideal. Dadi salat ku ambil. Mung wis wan presiden iki kira-kira ambil sik putusan pangeran pambimu rusak. Ya ngono tok ora kok muni Allah aja gowo-gowo, gak trimo Allah paham. Mulane Allah takok kul awu adina. Apa tenang kowe muni halal haram untuk SK pangeran. Engko nang gaweamu dhewe. Mulane mulai ngaji niki kula nyuwun sing biasa ngaji fikih ini harus baca yang seluas-luasnya. Minimal nate maca kitab Mizan Kubro. Artinya sing kulino ngaji mu'in, ngaji Fathul Wahab. Niku kulino nate maca Mizan. Kulo nu nate maca mungkin khatam berkali. Sak urip-urip kulo nang pondok kulo ro isi. Tapi kulo juga baca Mizan Kubro. Mizan Kubro itu nerangno mazhabul napa? Sehingga kita punya keluasan pandang yang disebut Nabi ikhtilafu a'immati napa? Rahmah. Ikhtilafu a'immah napa? Kalau tidak ada begitu kita repot. Misalnya saya sering orang takok, hukumnya nyembelih pitik nganggo mesin ku piye? Nah dari mutin yo haram, mergo sak pitik itu ana hitungane, paham? Paham. Lah tapi dari pemotong ayam sing profesional, sedina potong ayam 1000, mosok ngundang nopo? Mau dicancangi sedemikian rupa pokoke peso kok pas nopo? Gulune pas apa? Ditakon. Hukume piye? Motong ayam pakai nopo? Mesin. Mau mesin ra iso waca bismillah. Ora didarani yo halal sementing sing mencet tombol iki maca napa? Lah saiki sing mencet sing Cina. Wong ora ora dul, ora salat. Terus hukume piye? Repot. Ya, tapi sing fanatik hukum ngono biasa marung ning KFC, ora takok asal usule. Jebule, lha kok ora takok iku disembelih to ora? Mumpung ditraktir terus lha ya fanatik kok. Hukum ora gak bisa tak dhewe.
Jadi sebetulnya dalam teori Islam itu sederhana. Pokoknya standar penyembelian qatul khulqum wal wadijah. Ya sudah standarnya pokoknya qatul khulqum wal wadijah. Tidak boleh disembelih atas nama syirik. Kalau menisan tidak atas nama siapa-siapa malah boleh. Netral itu malah apa? Boleh. Paham ya? Jadi baca bismillah itu tidak wajib. Tapi yang menjadi haram kalau nyembelih apa mengatasnamakan apa syirik. Tapi nak menisan netral nggak tahu apa-apa. Ini malah tidak apa-apa. Paham ya? Jadi sebetulnya dalam Islam itu mudah sekali. Lara kados daging-daging yang beredar teng mau teng nopo. Ya kita pakai hukum dohir saja. Misalnya kalau di Indonesia ada standar sertifikasi MUI, kalau sudah dihukumi halal ya halal. Kira apa curiga kok nak MUI ini kena didukung. Oh tahu curiga, yo pas dicek MUI halal, tapi MUI ini pas mulai. Lah kok mikir ngono barang. Wah, ruwet ana mau tampil-tampil ngoten nggih ruwet. Paham iki kula nyuwun pokoke iki masalah fikih itu seluas mungkin. Nanti repot. Nanti yang ngaji di sini yang bisa baca kitab coba nanti dibaca disolwi di keterangan kula nanti nerangno teng ngaji niki. Tenggene ayat kula ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala qaimi yan amuru ila yakuna napa maitatan. Niku teng kitab solwi sarahnya Jalalain itu dijelaskan mazhabnya Imam Malik. Termasuk semua hasyaratul ardi, semua kewan yang melatani bumi oleh Imam Malik diarani halal, asal tidak terbukti madorot. Tapi nek sing terbukti madorot yo haram dengan atas nama mador. Nah, ngono harame ora atas nama kewan iku atas nama madorot. Jadi harame misalnya koyo racun. Koyo racun itu kan cairan. Misalnya sampean ditakoki, hukumnya minum cairan itu gimana? Seorang ulama wajib menjawab halal. Semua cairan diminum hukumnya halal. Kecuali yang mandorot, kayak sabu-sabu, kayak racun. Tapi tidak mungkin dia menghukumi cairan yang halal banyu tok. Tanah degan. Air apa? Air kelapa nih, terus mau hukumi. Ya halal pisan, sebut apa aja boleh kok ujung-ujungnya halal kan? Makanya hukum dasar itu begitu. Cara Imam Malik selain daging nopo babi dan hewan yang tidak terbukti mandorot. Niku hukumnya apa? Nah ukuran madorot itu ditentukan oleh ahli hukum, orang yang membidangi itu. Jadi pulau khawatir, tapi mazhab Malik bukan berarti mungkar loh. Mazhab Malik juga punya kelemahan. Kelemahannya begini, misalnya saya darah tinggi, makan daging kambing, cara Imam Malik malah haram. Mergo jelas cara medis bahaya. Jadi jangan kira kalau mazhab Malik terus mungkar. Kalau ukurannya madorot, nggih. Jadi sing ngaji teng mriki iso wae cara Imam Malik malah pasal kabeh. Mergo ngerti darah tinggi kok tetep mangan kambing. Tapi kowe nganggo mazhab Syafi'i yo ketok bodhone, misale kowe darah tinggi, mangan daging 10 kusuk. Diwai dokter, nanti bahaya. Wah, dari Imam Syafi'i halal, dokter apa? Yo ketok blendone bariku terus. Imam Syafi'i mau dokter pinter dokter. Lha umai mazhab halal haram banding ambek ilmu apa? Artinya begini, kalau menurut Imam Malik, kira-kira orang sampeyan yang terindikasi darah tinggi kok mangan daging kambing 10 tusuk. Imam Malik pasti bilang haram. Orang mungkin bilang pasti bilang apa? Haram. Kowe mangan kakean garam jadi boleh apa? Haram. Karena dari awal Imam Malik nganggo ukuran mador. Wong kula wingi durunge mriki dina Jumat diparangi tiyang nangis-nangis mergo kanca kula Gus kancane jenengan setruk. Gara-gara opo? Jamben darah tinggi. Mayoran mumpung gratis entek daging rong piring. Mulai kukut. Ya dalile dene pokoke anggap halal ora apa-apa. Bar saiki kena setruk tak gosok wis ra iso omong. Ya halal ora apa-apa. Mikir kan. Jadi menurut Imam Malik, artinya begini loh, ketika Imam Malik longgar dalam tarikh jenis hewannya, bukan berarti longgar betulan, karena ada aturan sifat dari hewan itu, bahwa madorot atau tidak. Jadi kira-kira, nak sampean jelas darah tinggi, kok nyate, nek sate kelapa 10 untuk, itu kira-kira Imam Malik darahnya apa? Haram. Misalnya wong hamil,
Sing cara ahli kedokteran mangan nanas iku kok mari keguguran, kira-kira mangan nanas dihukumi haram. Jadi jangan katakan kalau nanas itu halal misalnya, terus semua orang boleh makan nanas. Misalnya kalau orang hamil itu akan menjadi masalah, ya kita hukumi haram. Karena aturan main dalam hukum Islam adalah la dororo wala diror. Semua yang bahaya pasti dihukumi haram. Lah nek ngono mazhab Imam Malik, Imam Syafi'i itu dikombinasekno hukum dasar wedhus halal lidzatihi. Iku mulane ning sarah-sarah disebut halal daging wedhus napa lidzatihi, melihat daging itu. Bahwa min khaisu akibatnya itu nanti ditinjau ulang, nggih, min khaisu akibatnya ditinjau. Kalau memang madharat ya nanti haram, kalau maslahat ya berarti baik. Paham ya, jadi ini ben sementing aja sampai ngatas nama no halal haram nganggo atas nama Allah Subhanahu wa taala. Iku bahaya. Pun kula terusake. Ala inna auliya Allah, ala inna auliya Allah sak temne pira-pira kekasih Allah, utawa wong sing seneng Allah. Iku la kau, niku ora ana wedi iku mujud alaihi ing atase auliya. Wala guna ora ana te auliya iku yahzanu la susah sapa auliya fil akhirat ing dalam akhirat. Rumute auliya iku alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iku alladzina iku ngake amanu kang padha iman sapa alladzina wa kanu lan ana sapa alladzina iku yattaqun iku padha takwa sapa alladzina. Takwa utawa wedi Allah ing Allah. Oleh wedi bimtitali amri lan nglakoni perintah Allah wa nahyi lan ngeduwi pencegahane Allah. Lahumul busyra, lahum tetep kedhi auliya al busyra utawi kesenengan. Fil hayat dunya ing dalam penguripan dunya. Fusirat dan tafsir apa al-busra fi hadis ing dalam hadis sahih ingkang nasehu ing hadis sapa al-Hakim Imam Hakim. Biru ya kelawan mimpi as-solihati ingkang apik. Ya roh ingkang mimpi ha ing ya as-solihah sapa rajul wong lanang. Autura to ditinggalno apa ya lalu kedue rajul. Wa fil akhirati lan wong-wong sing wali ku ya seneng sawise ning akhirat. Wa fil akhirati lan ing dalam akhirat al-jannatu tentu swarga wa ta'abulan ganjaran la tabdila li kalimatillah. Ora ana pergantian wujud di kalimatillah maring pira-pira kalimat Allah. Laku pategese ora ana sulane wujud lima wa'i maring pira-pira janjine Allah. Dari kate mengkon-mengkon kabeh dari kalwat kurwa ya dari ku al-fawzul azim iku kebejanan sing tinggi. Wala yungkalan ora lan aja nyusahno ka ing sira apa kaulung pengucapane wong akeh lakama ing sira Muhammad rupane lan tamur salah. Ora ana sira Muhammad mursalan Rasulullah ghairi ilang yane kaulung utawa ghairi ulang yane dawuh lan tamur salah. Innal izzata satamne keagungan sejati uta inna istinabun. Ayil kuwata tegese kekuatan sejati kulillahi mukagungane Allah jami'an halis kabehane. Ruwa te Allah iku asami utar sing widaken bil kauli maring pengucapan al alimu utar sing berso bil fi'li lan penggawean. Fai jadi mongko malah sapa Allah ing ngake wayan suruh kala nungi sapa Allah kae. Jadi wau bakas seperti sakniki kula terangno masalah wali. Kula nerangno tak mulai saking masalah tek maroje. Ben boten salah kaprah. Nek Muhammadiyah iku tradisi ngono ora ana wali, nek NU kakean napa wali. Jadi kula ben wong ora salah, Pak. Nak keyakinan kula kados Roke Mustofa wong ora jelas-jelas nggih wali. Pokoke kula niku nyetak wali wong gampang. Cuma papan kelas mene bawa wali kelas teri, bawa kelas tengah, bawa kelas berat itu bawa alam, tapi cara kula niku wali. Waline Allah cara takrif dasar Al-Qur'an itu mudah. Ini pokoknya alladzina amanu. Siapa saja yang iman itu sudah berstatus napa? Wali. Niku nafsil Qur'an. Ya Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati. Jadi dengan dasar iman itu setiap orang sudah berhak dikatakan wali. Berstatus napa? Wali. Cuma di Jawa atau di Indonesia umumnya, bilang wali itu identik dengan sohibul karomah, singkir rahmat. Sehingga untuk dikatakan wali itu butuh cerita aneh-aneh tentang karomah. Mereka tidak sadar cerita aneh-aneh tentang karomah itu bisa ini istidrak, itu bisa ini kedijayaan, itu bisa ini sihir. Paham ya? Saya punya sangat banyak tentang kewalian. Saya itu punya bapak. Bapak itu muridnya Ki Hamid Rasulullah, ya selain keluarga.
Ya Hamid lebih misalan kalian berkulo. Jadi Abai ya Hamid itu dulurnya Abai berkulo, dulur kampung. Bukan apa saya cerita. Suatu saat ya Hamid Pasuruan ditanya, ada si A yang perilakunya aneh-aneh. Dari tiang-tiang kok wali Bakdoro jadi kan sepundi. Jadi Mbak Hamid enak. Cek aneh, aneh. Angger wong sregep jamaah, gak tahu nakal ya wali. Jadi sebetulnya wali-wali yang populer kayak Syekh Hamid Pasuruan sendiri itu kalau bikin takrif wali ya, cek wong ini keramat cek orang. Angger sregep jamaah, kok wongnya orang nakal ya wali. Ya sudah. Sebetulnya untuk mengatakan si A, si B wali itu tidak usah nunggu dia punya keramat. Kalau dia soleh, ya kita harus menghormati dia sebagai wali. Cuma wali di Indonesia sudah menjadi bahasa Indonesia, maknanya wali sohibul karomah. Jadi wali yang di bahasa Indonesia beda dengan wali yang dalam bahasa Al-Quran. Kalau bahasa Al-Quran ya Allah waliyul ladzina aman. Yang namanya Allah itu sudah kekasihnya mereka yang ini. Bos. Terus kalau lagi cerita, wali yang sudah menjadi bahasa itu rujukannya ulama Indonesia, terutama di Jawa, itu pakai kitab yang namanya Hikam. Kalau Toreko ikut Abu Yazid Al-Bustami, atau ikut Imam Qushairi, atau ikut Abdul Qadir Al-Junaidi. Cuma mereka tidak punya kitab yang mudah. Ini sampai kalau cerita ilmiah. Rasa cerita ini. Orang takut. Nah, sing ngambungan hukumnya dia, tak kok personal, oleh. Kitabnya Abdul Qasim Al-Junaidi, terus kasus Abu Yazid Al-Bustami itu tidak mudah, Pak. Yang dipakai ulama karena ada kitabnya dan mudah dibaca pakai panduan Ihya Ulumuddin. Ini sekarang sinten Imam. Tapi kasus cerita Pulawi ini ternyata Imam Ghazali sering memposisikan wong sing turu ya ternyata nopo. Wah. Jadi konsep dari wali di antara caranya ternyata mau terima modal nopo. Tuh. Niku wonten di konten teng kitabul aulia. Tapi ngendikane ulama-ulama, kena kepengen dadi wali, ciri utamane ku sito. Niku cara melihat Allah. Niku ora kaya karep. Kowe kudu rido ambek Allah dengan segala hak-hak Allah. Niku yang aluma ya. Tapi kadang kita kan enggak. Ininya kita itu Allah dengan kita Ghafurur Rahim. Misalnya kowe salah muga-muga Allah nyepuro, bojomu salah muga-muga Allah nyepuro, anakmu salah muga-muga Allah nyepuro. Tapi nek ora wong liya salah, nek musuh, wong ngono pantes diadab. Lho iki dadi Allah ku kowe ta Allah. Nek wong liya salah sawangane Allah niku mau isane ngadab. Nek keluarga salah sawangane Allah isane nyekeki tepu. Lagi itu ilmu ngono itu kok enak. Mestinya buatan ngoten, sampean kudu jujur ning kersane Allah. Gusti keluarga kula salah, jenengan sepuro. Kalau ada orang lain salah, kamu juga memberi hak kemungkinan Allah nyepuro. Itu adil, napa? Sampean tak cerita. Niki cerita kula mboten bohong-bohongan wonten dadi. Kanjeng Nabi ora api-api wong. Wong paling disayang Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kayak apa bencinya sama Wahsy. Wahsy niku budake Abi Sufyan, budake Hindun sing ditugasno mateni Sayyid. Ning perang Uhud Wahsy mateni Sayyid Hamzah, ora sekedar mateni, dicincang, dimutilasi. Bahkan jantungnya Sayyid Hamzah dikunyah-kunyah begini Abi Sufyan. Lalu Kanjeng Nabi saking mangkel itu sumpah-sumpah orang bakal Allah ngekeki tobat wong kaya Wahsy. Saking mangkel itu pas Kanjeng Nabi sumpah-sumpah ngoten malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum. Mas iku ora urusan, aku nyepuro tak iso ora urusan. Kanjeng Nabi akhirnya taslim pun Gusti terserah jenengan. Delala malah Wahsy ambek pangeran diparingi to. Mulane wonten riwayat hadis Kanjeng Nabi niku ketok guyu, ketok ceria, ketok seneng. Ada sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau senyum?" Aku itu senyum mergo betapa rahmati Allah itu jembar.
Yaiku ana pembunuh dan yang dibunuh sama-sama di surga. Ya kok ngopi bareng swarga. Nggih. Lah niku sepundi ceritane Kanjeng Nabi. Wahsi iku mateni Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah mati syahid langsung mlebu napa? Swarga. Bariku Wahsi tobaté tenanan. Dene iku mateni Musailamah al-Kadzdzab. Walane sumpahe Wahsi kan ngoten. Fa kama qataltu ahabban nasi ila Rasulillah saat tulu abghadun nasi ila Rasulillah. Sebagaimana saya membunuh orang paling dicintai Rasulullah, saya bersumpah akan membunuh orang yang menjadi problem bagi Rasulullah, yaitu Musailamah al-Kadzdzab mau ke ngarang kor. Delalah kasil Wahsi niku sing mateni napa? Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Akhirnya Wahsi mlebu swarga. Ya kok ketemu cinta saja. Jadi mungkin antara pembunuh dan yang dibunuh nanti sama-sama masuk surga karena rahmatnya Allah. Tapi Nabi sebagai manusia inginnya Wahsi itu ya tidak diberi tobat, saking jengkel. Lah saat ini orang wong ngaku wali ngaku kiai, tapi wong dia ora dikai hak. Apa ora dikai? Soalnya anak EDM sudah jadi kiai, anak wong liya wong anak gendut ora jadi gendut, sudah jadi pangeran kuwe lah. Paham ya apa? Yo ora pangeran tetep ben ngono ya Pak Alun apa? Bojo kula kandhani, sumpen anakku misalnya ra dadi kiai, ra dadi wong alim, mau ora nyesel. Sementing sujud ning pangeran. Iku ora iso disepuro, nek nganti ra sujud iku ora iso napa? Justru baru kaya wong alim sing ikhlas itu ben tetep anake ngalim. Ada narjet malah pangeran sing tersinggung. Pangeran jadi jaduan, no? Kita ini kan kadang ngatur pangeran, sama mana nak keluarga kita pangeran nyepuro, nak wong liya pangeran tentang pengajian ini kalau nanti cerita, dan ini harus sampai camkan. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di hikam, di kitab Rahmah. Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut, dijak pangeran mlaku-mlaku ning alam napa? Mana? Didudono wong-wong sing tukang dino. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, mangan rezekine jenengan, urip teng bumine jenengan, tapi penggaweane dino. Lek pangeran dituruti dipateni. Bariku ketemu wong pemabuk, pembunuh. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, urip teng bumine jenengan, mangan rezekine jenengan kok mabuk dituruti. Suatu saat Nabi Ibrahim kon mateni anak. Yaitu kan nyembelih Nabi Ismail. Ambil Nabi Ibrahim dipikir, Gusti niku buah hati kula kok jenengan kan mateni. Dari pangeran. Aku emang ngongkon aku mateni langsung tak turuti ra tak pikir, aku saiki ngongkon kowe kok mbok pikir. Lah niku anakku lho. Lah padha sing kok kon mateni yo kawulaku, masa mau gak loro, gawe angel-angel kok kon motan. Lho niku tenang. Aku yo gelo, niku kawulaku. Aku sayang kawulaku luwih sayang ning anak. Penak ae usah-usah kono apa? Wes kok cah pondok sing fanatik pikir, ora cah wedok katokan cekak, bocah hukum men jogo men rokok. Tapi nak mulai seneng. Gomgo di sepuro. Oh glodore padha hukume beda. Paham? Saiki kiai kok koruptor ning Jakarta, wong ngono mlebu neraka. Ora rasane salamin templek muga-muga disepuro. Wong yo padha ya tetep korup. Siji tok didongakno di sepuro, siji tok didongakno mlebu. Yo glodore cek padha, sing ora ana rasa senenge disabdo, sing ana rasa senenge muga-muga. Pangeran bam. Itu udah boleh. Lah kowe perasaanmu cek ngono ora ngarep dadi wali, kok wiridan bagi saya ora ngarep dadi wali. Mergo ciri utama wali iku wong sing ora ngatur pangeran, Pak. Sing ora ngatur termasuk sing kakean njaluk pangeran ora ngarep dadi wali. Pak. Problem nanti itu mau urusan dunia benar. Wong kedua ya sing standar-standar mawon. Gusti muga-muga kula dadi kawula sing bener, dadi kawulane jenengan. Ya pokoke sing tunggu-tunggu waras-waras pokoke ora. Problem nanti itu kalau ora diutang, ora masalah. Uang digawe didesain manusia itu bermasalah. Dari awal pangeran dia manusia yang dua aku mesti dicoba. Uang mesti marah, lah bukan marah seperti. Misalnya sampai duit 10.000 ngerasa kurang, 100.000 ngerasa kurang.
Kowe di mobil dibutuh warung sing enak. Jajal duwe MCD, warung cengkem itu. Ya. Nah, akhirnya tetap kurang. Intinya manusia itu selalu merasa apa? Kurang. Lah ngono Pak ambek pangeran donga, ya Allah, kula paling kecukupan. Pangeran ngamuk. Rai kok kowe iki cukup. Raimu rai toma. Jadi donga mari malah Allah murka tok. Mari Allah napa? Mboten angsal donga ngoten mboten angsal. Sing wis dadi titahe Allah ra usah. Ngendikane Abu Yazid Al-Bustami, aja geman kowe donga barang sing wis dadi titahe pangeran. Soal itu ya Allah, mugi-mugi kula berkeluarga sakinah mawaddah rahmah. Senine keluarga yo jejer lawak banding piring wis senine napa? Ora sakinah mawaddah rahmah ora ono. Ora. Kula boten ate dongano nganten Gus dongano sakinah mawaddah rahmah boten ate. Dongano Islam. Alam Islam ampun apik takoki. Ana wong bojone judise ra karuan, pegawene jejer lawan. Kakuati dilapor di Dina Umar. Pas matur Dina Umar bojone lagi puter jejer lawan. Wonge terus pamit, sampun ya Umar, ya Amirul Mukminin. Wis sampun ki ora matur, sampun. Lha ora matur sampun. Ana sampun. Nah, lha yo ana. Rumahku sing ngalami ngoten kula. Boleh jenengan Amirul Mukminin nggih. Ya bapak kula murid Ki Arwani, menangi Ki Arwani. Mawon menangi ngalami ngoten. Garwane rada kenceng ngajine ning masjid ibu lagi keren. Padha wae, ning dindi napa? Ora nek kiai ku seneng silaturahim, mergo go ngatur jedak. Go ngatur kejahatan apa ten? Kalau apa terus, tinggal kesempatan ngomong ngamuk. Nah itu metu raga. Nggak mulai sore beratus damai. Sampai rumah bayar gula rumah keren. Tidak kali. Buat nusa, bunga saya sudah sedikit roy menusa itu ragusan. Usianya pangeran, soal indah adwadikum, awaladikum mesti adual. Gawane bojo, gawane anak mesti gawa problem. Terus wain ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Kalau kamu bersikap baik, saling memaafkan, maka segalanya akan baik-baik saja. Nah, kalau misalnya sering kalau ditangani di toko-toko, Gus jenengan omah kok tenang. Tenang. Nah, misalnya bojoku banding piring aku seneng. Ya, apik dibanding piring, ora tiji. Misalnya banding dia tak hukume apik ora banding. Anak iya sampai. Dihukumi yang gampang. Kalau kita tahu tonggo-tonggo, penggawa nak ngamuk banding diri, dibanding diri sendiri piring gula ya, tinggal lagi banding dirinya uang. Boleh melihat positif kita kerjaan diri, orangnya gula. Jadi tak kunjung banding diri, anggap aja tubuh meter korong, itu tuh orang menempel. Piring yang dibanding artinya kehilangan duit rom. Podol, tubuh kerupuk, tubuh bakso yang tak nopo. Rong kan sederhana. Jadi banding loro lagi pasang gampang. Kok dijelok-jelok no, tapi itu kan bentuk perlawanan, bentuk pelecehan. Lah kok coba reson apa kau yo bentuk pengelantaran nak nuruti ngono ora ono banget. Paham ya orang? Boleh biasa. Kulo nek iki lah. Mboten gak ada. Kalau cerita tentang awak blog biasa, cerita tentang itu urus tentang apa-apa kita double kopi biasa. Atau nomor 7 kalau biasa. Teori kalau sederhana, nak ngongkon mari gelo, yo nak gelem orang. Jadi kowe ngongkon bojo mra gelem mari gelo, salah ngongkon. Jadi kalau tak pikir apa gitu, kalau lunga memang juara kalau lunga ke bendera malah gak sesuai selera aku malah kecewa. Nah, kena kecewa ya ke bendera gampang, kok repot. Jadi urip kula kok tak desain piye gampang syukur ning apa subhanahu wa ta'ala. Taklim dari betul sing rawan masalah. Misalnya kasus kula sedang emosi darah tinggi misalnya di dirian. Dirian paling banter apa ngamuk sapa? Paling ngamuk tikus loyang bae. Ora mau sampe ngamuk tikus ora ono apa. Oh kudu ngamuk kok kumpul menungso. Saged dielmoni. Ya semua perilaku sosial saged nopo? Sembo tenwari wong lanang-lanang wae engkek. Bayang bar mulang bojone teko dieno kopi, bar kerja bojone buka lawang wis nawani banyu putih. Lha opo gawe standar-standar ngono bareng kok.
Barang bojone dingin-dingin saja terting. Lapo gak ukuran-ukuran. Bojo wedok ora stabil. Napa suwene kok malaikat pas gedeng kok iblis ben. Engko napa warap. Pas sampe ngalah-ngalahi malaikat. Lah kok pas sampe yo ngalah-ngalahi setan. Yo ben karek lagi koyo opo biasa mawon. Mana cara kanjeng Nabi gitu ya. Kanjeng Nabi be Aisyah sampai tak cerita. Kanjeng Nabi be Aisyah nanti berselengen. Termasuk kanjeng Nabi ora tau dipisah itu bolak-balik terus. Lho iku hadise ya to kayak boten kok hadis. Kanjeng Nabi itu nak berseleng Aisyah. Aku iki roh, nah lagi gue seneng to lagi gede. Nah, titenane sebuti. Gue nak lagi seneng aku sidik-sidik nih kalla wa rabba Muhammadin. Jadi kanjeng Nabi digula-gulan kalla wa rabba Muhammadin. Tapi nak lagi gak berkenan kalla wa rabba Jibril. Sekarang orang ketiga nyebut Muhammad ora ketiga kalla wa rabba Jibril. Jadi digula-gulan apa? Jibril. Sayyidah Fatimah ora seneng mbek Aisyah. Mergo ibu tiri. Ibu napa? Bersamaan roh nak warga Sakinah ora mungkin. Paham? Kalau kalau sering ditakoki iki iku dina nak nekani walimah mboten nate sekalian. Mboten nate. Padahal kula bojo kula ya jarang tukaran. Orang yang jarang tukaran kuwi jarang apa pokoknya. Wis wae anggap diurusan dhewe-dhewe bar to. Wedok diurusan hati wong wedok, lanang diurusan apa? Fatimah ora seneng mbek Aisyah. Gara-garane Kanjeng Nabi niku ora cinta pertamane mbek Khadijah. Ambek sinten? Tiap ana kancane Khadijah kados Ummu Aiman. Wah niku Kanjeng Nabi seneng sakor. Mergo suarane mirip sinten? Khadijah. Aisyah akhire duka. Ya Rasulullah, jenengan niku amen eling wong tuwa elek wis mati. Padahal digenti perawan ayu. Gara-gara omongan iku Fatimah tersinggung. Mergo iku wis dianggap elek tuwa wis mati. Fatimah gelane ra karuan sinten? Saking gelane matur teng Kanjeng Nabi. Mbok Aisyah sing bojone jenengan didik nak omong sing ngomong ngono ora bar. Kanjeng Nabi yo pinter, Nabi ora pinter itu sih pinter. Dikandani ngene lho kandhani. Aisyah ora bangga. Kodene rumangsa dadi bojo kesayangan. Nak ben Aisyah ora men ngenyek ibu ora ngenyek napa? Khadijah, kita warai. Diwarai Kanjeng Nabi. Kandhani Aisyah, sak top-top dene iku perawan untuk duduk. Sak kekurangan-kekurangane ibu iku kudu rondo untuk Joko. Jadi tak top-top Aisyah itu terima perawan untuk napa? Khadijah piye rondo untuk Joko juga. Nah, ngono kan kesimpulannya top sinten Khadijah. Semenjak itu Aisyah ra tau komentar Khadijah. Kadang nak dene dadi perawan sing gagal, mergo dimontor. Lho niku Kanjeng Nabi mawon ngalami batariah polemik keluarga kok ngene apa? Dan Nabi tidak tahu nyesal. Wes panjang dari sunai pengen. Bener sih di Umar. Bujurnya dari lapang Umar tetap masih tahu ya. Dianggapnya olahraga. Buatan di luar engsel regane piro nang toko bangunan. Jadi kalau cerita betapa kita cara berislam kudu biasa mensederhanakan masalah yang memang sebetulnya sederhana. Ojo kok bojomu rono tersinggung, ra sida mulang mergo naboki bojo ya icap wopo. Cara kula iki biasa. Wae mulang yo mulang iku cuma orang saling mulai tak mangan ya ora mangan kok engko kan. Lah nek ora kuat ya marut kok gampang kok repot. Senengane apa? Ini biasa. Aku itu cerita lian trik-trik keluarga dari itu. Wah nak lagi rasa, aku coba ngomong. Dan aku nyampe apa? Di sana aku lewat surat. Kemudian nak lagi rasa lagi baca. Ini kau ngomongannya lewat apa? Oh, posisi lagi tegang kok kepengen. Ayo dia lugu, pengen memperjelas masalah. Lagi tegang gara-gara jelas malah parah. Malah apa? Dan itu hebatnya Quran. Quran itu ada aturan main gitu. Nak lagi tegang, ojo sampai beradab. Malah ada ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima
fa'atu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliya. Kalau suami istri itu baru tegang, kalau ngomong lewat mediator, fa'atu nopo hakaman. Mergo nak lewat langsung malah parah. Ora imun kok padha ngelune, Pak. Mulane dari Quran wa in khiftum shiqaqa bainihi ma tu fa'atu hakaman min ahlihi wa hakaman ahlihi. Cara saiki mediator. Mergo nek lagi tegang ora apik berhadapan-hadapan. Ya itu apa saja, entah itu konflik dengan keluarga, dengan saudara, dengan guru, dengan siapa. Saiki mboten wong memaksakan dari benono komunikasi, memperjelas. Wong lagi tegang diperjelas, ini parah. Maka apa? Parah. Dan ini kula warai. Dari itu juga sunnah Nabi melihat begitu sebagai sunnatullah, itu juga sunnah Nabi Ibrahim itu top-topnya Nabi. Niku ngumpul Sayyidah Sarah berdiajar ke boten saged. Akhirnya Sayyidah Sarah kan urip teng Palestina, Hajar dibawa kemudian Mekah. Niku selain wahyu pancen nak dikumpul ora iso. Mulane nganti wonten cerita teng tafsir Ibnu Katsir, kena apa Sarah itu bojone kok dadi nabi. Mergo Nabi Ibrahim dungane mihrab, ya Allah kula kepengin di anak nabi sing ganteng. Sayyidah Sarah nyolong-nyolong muni amin. Mergo dekne kepengin anak turune niku dadi nabi yo ganteng. Mulane keturunan dia anak Nabi sinten Ishak. Padahal nalurine Ibrahim cara rasa cintane ku ambek ibuke Nabi Ismail ambek Hajar. Akhirnya Hajar ya dituruti di anak Nabi yaiku Ismail. Sarah sing liwat Sarah ya dituruti dhewe Ishak. Tapi ra kuat suwe bar Yakub dan anak Yahuda. Mergo rada donga colongan. Lha iku ya ana cerita tafsir lho ora ati ya ora ulama sing nebak ngono. Iku ora ramalan mbok tebak-tebakan. Pokoke ana kitabe. Mulane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi tok angkatan putu wis ora saleh. Jadi Nabi Ibrahim dia anak Ishak cek saleh, dia anak Yakub cek saleh, dia anak Yahuda wis gendeng. Tapi wong turunane Nabi sak dulur mesti ra gendho kabeh. Di dulur saleh rupane Nabi sinten Yusuf. Lah anak ning ngene Siti Hajar rada awet, Ismail saleh, suwi saleh, tapi padha guri-guri ana Abu Jalal bulan. Wong niku ya tak nakal tekanjeng. Mulane nek Quran disebut wa min dzurriyyatihi ma muhsinu wa dzalimun li nafsihi napa. Ketika Nabi Ibrahim diangkat khalifah, jawab Ibrahim qala wa min dzurriyyati. Jawab pangeran terstandar qala la yanalu ahdi. Gusti, anak turun kula diangkat dadi nabi. Ya cek to karwane nak saleh. Karwane nak saleh. Gowong dolim merang arah layak ngangkat derajat apa? Benar. Artinya masalah-masalah itu biasa, tidak usah menjadikan standar. Dan ini karena dia ngotot, anak kiai nakal ngomong ragilnya, kiai ini reso didik anak, itu mulai didik wong dia. Itu keliru sampai ngotot. Kiai itu orang pengeran, gagal didik anak itu biasa. Kok kalau komentar, kalau kiai ada rajibapan masyarakat kiai reso didik anak. Ya benar orang kiai rajibapan, mesti bapak ini ngandani cuma arah nurut. Lah kok dhewe anak tidak jilbaban sing jamin kuat kowe sapa katut lanangan yo ora mesti tetep jilbaban. Padha wae ana sing ora mata depan mboten nen. Iso wae anak kiai sing ra jilbaban sampe jilbaban sing saiki anak jilbaban sampe dadi gugur. Ndak sing ora ngertane pangeran sapa. Cara kula wis menengah. Kula sering dilapori Gus niku kiai anak mboten enten sing jilbaban anake ngeten-ngeten. Aku yo menengah. Ya terus iya. Jane kan dadi panutan kudu ngene-ngene. Ya kowe wae dadi panutan. Ketoke kok kowe meyakinkan aku. Ya kowe wae dadi panutan ketoke konsepmu kok napa meyakin. Meneng dhewe ora selek. Kalau pengalaman dari kiai, bapakku kiai, bapakku kiai. Jadi ngadepi wong nonton mun tepak. Cara kalau kiai ajaran ya bingung pisan diprovokasi ngoten. Jadi barang sing wis dadi sunatullah harus diterima. Lah ciri utama wali itu dilatih mulai pertama iku rido mek barang sing wis dadi sunat. Sampai gak rido mek barang sing wis dadi sunatullah. Mulane ketika pangeran wong sing gak rido mek kodhoku
sing ora sabar mek balaku. Falyat tu probban siwai. Golek pangeran liyane aku. Wal yakhrus min tahti ardi wa samai. Lan metu ka langitku ka bumi ora loro. Dan daripada ngoten satori. Misalnya kalau jadi kiai ngeluh, kiai ora enak nanti gaji tetap orang untuk tunjangan. Wis suwe nak kiai ra gaji tetap ora entuk nopo? Tunjangan. Mung barang karuan mbok omongno. Iku padha karo kowe muni bali ku adem geni ku panas. Iku wong goblok napa goblok. Wis suwe nak kiai ora entuk tunjangan ra entuk gaji tetap. Mung barang karuan kok mbok omong. Iku padha karo kowe ngomong bali ku adem geni ku panas. Lah wong ora iso bedakno, misale PNS kok gaji 5 juta. Wong muni, enak lho tiap bulan untuk gaji 5 juta berarti enak. Wis duwe nak wong duwe luwe enak timbang tira duwe. Iku padha karo kowe ngomong loro luwih akeh timbang siji. Lah apa ngono kok darani pinter. Wong ngomong barang sing wis jelas kok darani pinter. Mulane bener Quran wa kanal insan dzuluman jauh. Lah menungso duwe to. Barang karuan cuma ngomong nek orang biyen to kan jangan. Enak wong iku gajine akeh, bojone ali, mobil akeh. Wis suwe nek sing bojo ali luwih enak timbang bojo panceng. Lha iku barang karuan, ngomongno barang karuan iku goblok apa pinter? Goblok apa pinter? Goblok. Paham? Lah kita ini ternyata lebih sering ngomong barang sing pun apa? Karuan. Tapi tetap ngaku pinter. Goblok. Ngaku napa? Mulai dari awal Allah wis menfonis manusa mesti bodoh. Carane ngomong mesti kli. Paham? Mulane kalau nak masalah ngadepi bojo kok tak ngerti Dina Umar. Damai, tetep mimpin negara. Sing bojo jedar-jedar ya napa? Mulane akhire sing mertamu ya sampun ya ambiralmu. Sampun ya sampun. Loro ngomong kok takut. Rumahku lho. Namung kula sing ngalami jebule jenengan nggih. Nah, ceritane di Dina Ali malah luwih ngeri meneh. Kanjeng Nabi iku dolani Fatimah. Iki cerita ben sampean maklumi mbek bojomu sing judes. Kanjeng Nabi dolan ten Sayyidah Fatimah, ya Liliana. Bareng ngono digolek Ali ora ning omah. Lah bojomu ning ndi? Buat hilang tengahnya. Maka lagi rasa. Hanya Nabi sadar nak putri ini lagi bentrok sampai man. Golek. Di golek itu Ali temankan turun yang masjid merungkel. Eman turun yang ngaji Nabi. Nah, di sini kan rata tekel. Berarti turun merungkel dia turun yang lemah. Mulai di sini Ali darahnya ya abad turun. Mertuanya lagi. Lemah dan yang golek tirai di sini Ali di. Dilatih mertua ada yang dilatih mertua ada dilatih ya abad turun dan itu mulai di sini ada untuk lakukan ya abad turun kok tahu lemah itu penuh dengan tirai di sini ada disebati kan ya mertua ada sayang kalau mau sosio anak artinya Nabi pendiri dalam berkeluarga dia biasa iya orang masalah orang kamu mulus saja bohong sami. Kok kowe terima kiai karep pemukul warga sakinah mawaddah. Iku omongane opo? Mboten enten berarti. Kula kon ndongakno nganten nggih. Gus ndongakno supaya mawaddah rahmah. Iya, supaya agre sampe apik. Sek akeh jaluk anu jane apa? Mawaddah napa? Biasane lek teng kawan-kawan napa? Sakinah mawaddah. Wah, itu tenan. Diburi bantu kalau tolong ulang rapat. Lan ari tak kok iki didongakno mawaddah sakinah rahmah kok rapat kok pegatan. Dari kula ya enak. Rahmate saya iku nak dipegat. Untuk saya iku terus bahaya. Mergo padha terlantar. Masalah Quran konsepnya sederhana. Masalah kawin iku nak kawin terus sing apik, nak pegat ya pegat sing. Karena kadang mangapike pegatan. Tadi bojone gak jelas, sing wedok ora jelas. Terus malah jelas. Mulane kabeh khutbah nikah sing diajaro Kanjeng Nabi sing dipakai standar di Indonesia ya. Uzawi juga alama amara Allah min insakim bil ma'ruf aw tasrihim. Jadi sakjane ulama kita harus ngelatih potensi apik itu kemungkinan iku kawin apik utawa pegatan apik. Min insakim bil ma'ruf aw tasrihim. Nah, sing
Lanang kan muni kobil tuh ya, saya terima konsep itu, maknanya ya konsep. Nak kawin sing apik. Nak bisa ya sing. Lah nek saiki padha jelas ya apik bisa. Ojo kok tetep mempertahankan apa? Perkawinan. Tapi ukuran apik usati lho, aja terus nuruti nafsu, katut wedoan terus begataan. Niku nafsu nak niku mboten. Paham ya? Itu sebetulnya masalah-masalah keluarga ini kalau bulan-bulan ini masalah biasa. Fatimah kalian Sayyidina Sinten Ali mengalami masalah begitu. Kaji Nabi Sayyidah Aisyah mengalami masalah. Malah tenggene hadis-hadis Kaji Nabi niku seneng kalian Maria Al-Qibtiyah. Niku budak atawi amat saking Mesir. Nabi sebagai tokoh niku ngurmati Maria Sinten Al-Qibtiyah. Bahkan sempat gada putra jenenge Sayyid Sinten Ibrahim. Niku garwa-garwane Nabi yang merasa bernasab, gada kasta yang lebih tinggi somati. Golongane Aisyah, terus Juwairiyah, Sofia somati. Go Kanjeng Nabi kersa mbek Maryam napa? Sampai Nabi saking disomatine terus sumpah, nak ngono aku ora bakal gilir Maryam. Sampai jadi asbabun nuzule ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhatan wa he Muhammad aja geman kowe ngaramno barang halal mesti mau golek ridane bojo-bojo mergo bojo-bojone tersinggung ya Rasulullah nek jenengan gelem mbek Maria berarti gelem mbek aman berarti kita sing terhormat mbok padakno mbek napa. Artinya itu normal. Semua yang dialami para nabi itu normal. Ibrahim itu tukaran di bojone itu normal dan. Lah kita nganggep tukaran itu masalah. Padahal cara sunnatullah itu barang normal. Nah, barang normal ya anggap normal. Sebenarnya tidak terjadi tindak pidana ekstrim. Misalnya anak tukaran nganti bunuh, itu ekstrim. Lah anak tukaran udah begitu nih, banting piring normal. Paham ya apa? Nabi Nabi nak wedi be Aisyah mulai sawane ra berkenan itu turun di masjid. Bondo kan malah ngamuk, malah resi itu. Atau ngalah turun di masjid. Fatimah nih ngoten, Fatimah kudu muring-muring di dinali atau merungkel ning masjid. Golek mertuane terus dinasihati, ya apa? Ya apa? Jadi dari cerita ini jenengan ngerti, jadi untuk menjadi wali itu harus menerima tradisi atau sunnah. Kalau sunnatullah saja sudah kamu dikte, ya sudah, kamu tidak akan jadi wali. Wis wiridana pun saya orang. Saiki kiai gede doyan duwe kenal pejabat lali wong cilik koyo ngene iki. Wis suwe nek kiai gede kenal pejabat, nek kiai cilik kenal RT wis sunnatullah. Lah kok yang gede kenal pejabat deh? Paham? Bakal wong cilik disio-sio. Ora ana sunatullah wong cilik nyanyi wong sugih. Ning dinggon ya wong sugih nyanyi wong cilik malah kowe aneh wae. Ya lucu to misalnya ana sunatullah wong cilik nyanyi wong. Ya ana sejarah ae. Ning dinggon wong sugih nyanyi wong cilik. Lho to al-hukume tetep haram, hukume tetep haram. Tapi tradisine tetep ngene iku. Kiai gede balane pejabat-pejabat. Lali wong cilik. Misalnya saya kiai gede kenal pejabat atau kenal RT, kiai cilik untuk kenalan sopo. Rantai. Ke pejabat doyan RT ngene apa? Mane kula sering ngandani kiai-kiai kancaku sing kiai gede. Nah diundang manakipan teko. Nate tanggal 10. Kowe kiai gede ora aku. Saat itu sing ngundang wong cilik tak tekani. Jare kowe apik, jare aku ya elek. Nak kiai gede diundang manakipan wong cilik teko. Ya apik niate ngregani sing ngundang wong cilik. Terus kiai cilik itu bagian apa? Misalnya kados kula nak diundang tangga-tangga manakipan bingung. Kula ngerti kiai cilik sing entuk job manakipan. Nak aku teko mesti milih aku. Luwih populer. Sakit sing napa? Jadi tidak mesti loh, makanya harus istihad. Sampai nak ngerasa kiai gede kudu mbok hitung. Mulutan yang langgar cilik gelem, jare ning regani langgar cilik. Ya, tapi iku nak kowe teko diundang kowe. Lah nek kira teko kan akhir ngundang cilik kan lumayan untuk job, paham ngene apa? Untuk apa? Job. Mulane kula seneng nek kiai gede sing sombong.
Ben jojo sing cilik-cilik ku kedu. Tunggale misalnya sampean pedagang kaya, terus gawe pasar cilik retail nggone pasar tradisional ya sakit. Nak sogas sing sombong gawe sing gedhe tok, gak gelem gawe sing cilik ben direbutan sing nopo? Itu harus diperhitungkan. Kulo kan tak niki ngrasa dosa. Kulo kan tak niki nang akibat niku bingung. Nek ana wong larat ngundang kulo ana akibat, kulo bingung. Bingung kulo nek aku ora teko sakit. Teko iku terus kiai sing biasa para akibat ora diundang. Mergo mesti luwih percaya kulo timbang. Kulo pusing kadang kandhane. Kulo gawe bingung kowe. Sing udan kok, kulo bingung. Aku nak teko. Boten Gus tetep kok. Ya tapi jatahku kan kok. Semari aku dosa tok ya. Itu memang membingungkan, istihad yang begitu itu membingungkan. Waktu nggak kiai level nasional, melok kampanye urusan bupati. Gue nak sing rasa level nasional, melok pilpres tok, tak gubernuran tok. Orang pilpres yo melok, gubernur yo melok, bupati gitu kok. Ini kakean, terus kalau nopo, kakean, kontrol macam. Eling-eling mau ngasih masalah fikih, kalau pesen tenan nanti yang biasa belajar fikih lihat di sawi pas nerangno ayat nomor kula ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala qaimi yat'amuhu illa ayakuna metatan. Ala ini wa inna lillahi satameng tetep kagungan apa man dewa sapa wae samawati ka ing dalem pira langit wa man lan sapa wae fil ardi ka ing dalem bumi. Apane abidan keperbudaane wa milkan lan kepemilikane wa khalqan lan penciptaane. Wa ma yasabulan ora ana sapa Allah dina wong akeh kuna kang nyembah sapa ladina ya bujuna min dunillah siri aslaman ing kira-kira bro. Ora ana suraka ing kira-kira mitra lagu Gusti Allah taala lan sikil kok sing atas hakikat. Ta'ala mahulur Allah andal kate mungkon-mungkon kabeh. Iya taduna ora ana sapa ngakeh dalika ing dalam mungkon-mungkon ikilah napa. Ittiba ladina kuna min dunillah. Illa donna kecuali mau persangkaan tok. Donna gum tegese persangkaane wong akeh annaha sak temene asnam iku tasfaunya pate apa asam lagu maring wong akeh. Wa in lan ora ana wong akeh iku ilayak busuna kecuali nebak sapa ngakeh. Ya biguna tegese nebak sapa ngakeh utawa menyangka sapa ngakeh. Ya biguna tegese goro sapa ngakeh bidalika ing dalam mengkono ittiqadul alihan. Wa ta'ala Allah jalan kang gawe sapa wala kemaring sira kabeh alaila ing mektu bengi litan kunu supaya tenang sira kabeh ing dalam lek. Wa nahara lan Allah gawe ing rino mubsiron ingkang dienggo wektu ningali isnadul isori ta isnad ningali ilahi maring nahar kumajazun kumajaz li ana ukrono sak temene nahar isori ku den tingali apa fi ing dalam nahar inna fi dzalika sak temene iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayat yektene dadi pira-pira pertondo dalalan lan pira-pira pertondo ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesaane Allah taala liqaumi yasmaun liqaum ing kedhe kaum yasmaun akan gelem ngrungokno sapa kaum sima atatap duren lawan ngrungokno angen-angen wa ti'azinan nampa nasihat kalau